Awakmu tahu gak wone mbak pacarmu gak ditompo. Nah, nek gak ditompo tak dudoi. Solusine iki lho, wo. Nah, gawakno iki, wo. Nek mbakmu marai ra nggawa ngene iki, wo. Jangan ketok gawane abang-abang ngene iki karo gambar pahlawan dadi wis. Iki setelane. Rupane yo apik. Rine mek ukur-ukur mek titik. Nah iki. Rupane wabang beranang gitu. Yo, wis. Apik koyo ngene, wo. Wakeh iki delok to. Apik-apik, wo. Wis genah wingko wis. Wingko wis pacarmu wis genah kenek gitu. Delok ento mau duduhe ngene iki bae wis keblinger. Nah, iki wakeh ya. Wis gendang. Disik-disikan kok selak didisiki engko wo gendang wis. Cepet ae satset.